Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Panjenenganipun Bapak Sugeng Riyanto dalah sedaya keluarga agengipun bini sepuh sesepuh sesepuh para alim, para ulama, para kiai ingkang dahat kula bekteni, para rawuh sedaya ingkang tansah kula hormati, ingkang berbahagia Mas Fatkur Rahman kalian Mbak Fitria Putri Febrianti. Puji syukur alhamdulillah kita panjatkan pada Allah, sholawat ugi salam katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bikali Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kabar matur kalau mriki minangkani petugas catat nikah saking kantor urusan agama Kecamatan Jogorogo bilih Mas Fatkur kalian Mbak Fitri mau melangsungkan pernikahan. Saderengipun pelaksanaan akad nikah dipun lampahi niki badhe kula waosaken data-data panjenengan. Menawi wonten kekelintuan panjenengan ngendikan nggih. Calon suami Fatkur Rahman bin Supangat. Tempat tanggalipun Ngawi 27 Oktober 1996. Warga negara Indonesia, agama Islam, wira swasta, Cerme, RT 4 RW 4 Gentong Paron Ngawi. Panjenengan badhe nikah kalian Mbak Fitria Putri Febrianti. Leres Mbak Fitria Putri Febrianti binti Sugeng Riyanto. Tempat tanggalipun Ngawi 4 Februari 2000. Warga negara Indonesia, agama Islam, karyawan swasta, Gandomanyu RT 2 RW 2 Tanjung Sari Jogorogo Ngawi. Panjenengan putrinipun Bapak Sugeng Riyanto. Putri nomor 3. Bapak Sugeng niki putri panjenengan nggih. Badhe nikah njaluk bojo nggih. Terus niki ingkang badhe nikahi Mas Fatkur Rahman. Ingkang berhak ingkang dados wali panjenengan, ingkang berhak nikahaken jenengan. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mateng para pendengar sedaya, semoga kita mau syahadat lan istighfar kaping 3 kanthi niatan ugi pangancam mugi-mugi anggenipun akad nikah enjing punika estu saged berjalan lancar lan pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Semoga sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Innallaha ghafurur rahim. Bapak Naib, kula pasrah dhateng panjenengan supados nikahaken yoga kula ingkang nami Fitria Febrianti Putri pikantuk sederek Fatkur Rahman kanthi mas kawin seperangkat alat salat saha arta 350 gangsal rupiah 350 rupiah dipun bayar kontan. Kula tampi pasrah token wali panjenengan. Kalau ingkang badhe makili jenengan nggih nikahaken putri panjenengan Mbak Fitria Putri Febrianti pikantuk kalian Mas Fatkur Rahman bin Supangat. Ya Fatkur Rahman ibni Supangat, uzawijuka ala ma'amarallahu ta'ala bi imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan. Ya Fatkur Rahman ibni Supangat, angkahtuka wa zawwajtuka Fitria Putri Febrianti binta Sugeng Riyanto bitaukili waliyiha ilayya bimahri adawatis sholah wa salasami'ah wa khamsina alafin rupiyatin halan. Ya Fatkur Rahman bin Supangat, saya nikahkan dan saya kawinkan engkau dengan Fitria Putri Febrianti binti Sugeng Riyanto yang walinya bapak kandungnya telah mewakilkan perwaliannya kepada saya dengan mas kawin, seperangkat alat sholat dan uang 355.000 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikahnya dan kawinnya Fitria Putri Febrianti
binti Bapak Sugeng Riyanto dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Pripun saksi? Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al-Kubra. Allahumma nawwir qulubahuma bi nuri hidayatika ya Allah. warzuqhuma sakinatan mawaddatan wa rahmah birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Sirril Fatihah. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد. Saking kula cekap semanten kok bilih wonten klentak-klentunipun anggen kala matur kula nyuwun pangapunten ingkang saged. Pun wasana bilih taufik wal hidayah wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ya. Mbak, selamat ya.
mancat saking reteging niat ingkang hamgugati panjenipun Bapak Sugeng Riyanto sekalian Ibu Siam Purwo Madya Wusana mugi tansah pikantuk tambaning ati. Winantu sagung ing kahormatan Purwo Widodo rahayu ning atur ringga manis haruming pambudi arming tiastuhu mahanani kautaman Tripuspita dana warehang raketna anggen kita sami kekadangan nuwun kawula nuwun. Hadratul Muktaromin para alim ulama kiai haji santri ingkang siang ratri tansah caket mrengilahi. Ingkang pinangka panuntun kiblat ing parembah ingkang dahat pantes kapundi. Kadang sentana pangemban-pangembaning praja satriyaning negari. Ingkang pinangka pandom-pandoming kawula dasih ingkang pantes sinudarsana. Para tamu kakung sumawah putri, kadang-kadang kula sepuanem tuanggana muda mudandana muda tumaruna ingkang dahat sinung ing bagya mulya. Datan kata lumpen kadang-kadang kula sinoman Gondo Manyu Tanjung Sari Jogorogo Ngawi. Langkung rumiyin sumangga kawula dherekaken ngunjukaken raos syukur kunjuk ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti kang maha wekan maha welasa asih datanpa pepilih kasih. Ingkang sampun paring mapiten-piten barokah lan kanikmatan dumateng kita sami. Katitik wonten kalodhangan niki kula dalah panjenengan saged makempal manunggal jumurung karsa muheng panjenenganipun Bapak Sugeng Riyanto sekalian Ibu Siam ingkang kepareng badhe netepi darmaning kasepuh amiwaha suta mahargya siwi putra putrinipun ingkang pinaringan jimat asma Diah Ayu Rara Fitria Putri Febrianti ingkang mangke badhe kabadha dhaup kaliyan jejaka pinilih ninggih Dimas Bagus Fakur Rahman putra saking Bapak Sumangat kan Ibu Jumini ingkang mijil saking laladan ngasinan Cerme Gentong Paron Ngawi. Datan kata lumpen sholawat salam kata tepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sanget kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin amin ya robbal alamin. Bapak Ibu keparenga kula septian eka pambudi cumantaka ngabiyantara ing ngarsa jengadika sami sedaya menika karena awrat gen kula mundi dawuh saking ingkang hamengugati lumantar pangrengga busana nggih saking Java Wedding pinangka pranata hadicara kanapah sibat utawi protokol. Mila kirang samudayanipun anggen kula makarbi kula nyuwun lumuntar ing Seh Samudra Pasana. Murih rancaking swasana Bapak Ibu kepala ngapura kang ngaturaken racianing adicara ingkang arsa tumapak mangayun. Acara kaping sepisan Seh menika pambuka tumuli kalajengan mijilipun calon ini pengantin kabar tesih dening pangrengga busana kalajengan pambedoling punang Sekar Mayang. Tumuli kalajengan badhe dhaup yang pujangga pundhen kula inggih menika Bapak Mahfud Afandi. Tumuli kalajengan wawasan ayat suci Al-Qur'anul Karim inggih panjenenganipun Mas Ngabid. Tumuli kerobongan jangkep kalajengaken atur pasrah nggih panjenenganipun Bapak Suwarno. Tumuli kalajengaken panampiring pasah
ngiras batas atur pambagio meniki panjenengan Bapak Muhammad Abdul Hakim. Tumuli kalajengaken berkah foto keluarga, kalajengan kirap kanarendran ingkang menika cundhakan ing lampah cucuk lampah inggih menika Dimas Sifik Legowo. Tumuli bahagian katutup Hastukara dening doa panjenengan Bapak Mahfud Afindi. Mekaten Bapak Ibu rajaan ing adicara karsa tumapak mangayun kanthi mawantu-wantu saha mawanti-wanti ingkang habegati panjenengan Bapak Sugeng Riyantos kan Ibu Siam nyuwun gungan kunjuk ngarsa para tamu. Mugi kersa hanjenengi luhuring pawiwahan menika ngantos titi purna rampung. Ing wasana sekeca pinarak lenggah sinambi hangrantu titi laksana kang ngarsa nupapak mangayun. Nuwun, nuwun, kawula nuwun. Murih rancaking swasana Bapak Ibu, monggo baharganing siang menika kita tutup, kita buka pangapunten, monggo baharganing siang menika kita buka kanthi jingatika sami kawula dherekaken maos basmalah sesarangan sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi wasan basmalah mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah paring karencakan paring kawilujengan wonten ing bahagian hari puniki. Titi laksana candhaipun inggih menika mijilipun calon ini penganten pangarga busana saking Java Wedding keparenga meratitisaken rama miwah ibu panjenenganipun Bapak Sugeng Riyantos kan Ibu Siam. Monggo daya jengkar saking palenggahan tumuju bali panti pabusanan kusumaning ayu Diayu Rara Fitria Putri Febrianti tumuli kakanti manjing wisma wiwaha. Mijilipun calon ini penganten panyayah sang putri ingkang mijil saking madyaning kedaton. Ning pasewakan busana maneka warna busana sutra maneka warna kinarya hamur wakani gancaring titi laksana rahina puniki. Swasana tuhu dahat asri kawuryan hanggung memanuhara liripun sanget ngresepaken penggalih. Lah menika ta gumelaring wisma wiwaha dalemipun Bapak Sugeng Riyanto sekalian Ibu Siam ingkang mapan wonten ing Gondomanyu Tanjung Sari Jagara Ngawi. Yekti wisma endah yen dalu katon rahina, yen rahina tansaya hanelahi labet saking kathahé sesutya ingkang hangrengan. Nalika ari kang prayogyana gandha arema ngambar-ngambar ngebeki jroning sasana wiwaha, yekti menika gandha aremi kang mijil saking hanggane calon ini penganten ingkang nalika semana katemben madal wasilan kakanthi dening Rama miwah Ibu. Sinten to sinambeting wangi lah menika to warnane kusumaning ayu Diayu Rara Fitria Putri Febrianti. Dasar wanita kang sulistya ing warna tur karengga ing busana. Mila datanmu kaliyan pamelok ing wadana lan luwes ing wiraga.
yekti hang ngungkuli marang endahing Betari Supraba. Sampating busana angimba busananing Prameswarinata katingal abyor mompyor pating galebyar pating pancurat yen Cinandra panyayah Kartika kang asile pernah. Sawetawis remu wadananing calone penganten tumuli kalenggahaken sakmadyaning dampar kencana bale paku jamur patalu warna. Karmayang panjenengan Bapak Sugeng Riyanto sekaligus siang kepareng mandhap angampi ubur rampe ingkang pinangka sarana dawuh putra pinangaten. Babang Sugeng niki kepareng katampi wujudipun ponang boga jenar ingkang minangka sarana dahar walimah kembul bujana Mangandrawina putra kagiring penganten. Ugi kepareng katampi wujudipun tirta tawar tirta wening ingkang minangka sarana ngujuk putra pinanganten. Nggih, matur suwun cahayu. Kaping 3 ugi kepareng katampi wujudipun slendang sindur warna gula klapa ingkang minangka sarana hambayongi putra pinanganten. Matur suwun Nduk Domas, iki age tampanana tirta siratan katelah tirta pambiratmala ingkang pinangka sarana miyak tribayaning margi murih wilujeng lapahipun anak kula temanten kekalih. Injih Bapak, ngaturaken agenging panuwun. Age aku nyuwun manggala yuda sak kembaran tumuli katampi wujudipun Ponang Sekar Mayang. Injih awit kembar mayang menika ingkang sarana dhaup anak kula temanten kekalih. Kembar mayang menika dumados saking gedang emas pupus cindhe tebok swasa tapas limar sinombari jata kencana ingkang acecangkok Sekar Wijaya mulya kanthi pangajab murih mulyaning putra kagirine penganten kekalih. Injih Bapak ngaturaken ageng panuwun. Ampung mijilipun putra kagirine penganten ngiras bates pambedoling Ponang Sekar Mayang tumuli kalajengaken buada dawuh putra kagirine penganten yang pujangga pebudhen kula injih menika panjenenganipun Bapak Mahfud Afandi keparenga samiya samapta lan satata. Injih. Sepeda malih adicara salajengipun injih menika buada dawuh putra kagirine penganten kunjuk pebudhen kula panjenenganipun Bapak Mahfud Afandi keparenga samiya samapta lan satata. Salam Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika,
Dimas Bagus Fatur Rahman kaderaken pengobrol pengarasane nasional cermin gendong para Allah Tumuli kakanti mancing asyaraqal badru alaina fakhtafat minhu al-budur misla husnika ma ra'ayna qattu ya wajh sururi Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allah anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta ikasiru wa ghani anta misbahu suduri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allah ya Habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allah Rabbi farhamna jami'a wamhu anna sayyiati Rabbi farhamna jami'a bijami'i salihati Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam
salam alaika sholawatullah alaika Nabi Muhammad
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad iftara isman aziman. Alam tara ilal ladzina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man balillahu yuzakki man yasha wa la yuzlamuna fatila. Unzur kaifa yaftaruna ala Allahil kadhib wa kafa bihi Alam tara ilal ladzina utu nasiban minal kitabi yu'minuna bil jibti wa taghut
yu'minuna bil jibti wa taguti wa yaquluna lil ladzina kafaru wa yaquluna lil ladzina kafaru haulai ahdam minal ladzina amanu sabila. Ulaika alladzina la'anahumullah wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjo panjenengan Mas Ngabit ngaturaken ageng panuwun kanthi waosan suci Al-Qur'anul Karim kala wau mugi anggenipun hamugati panjenengan Bapak Sugeng Riyanto lan Ibu Siam Purwomadya Usana mugi tansah pikantuk ginanjaring wilujeng sekolah lan ugi kagem teman kekalih kanthi doa restu berkah pangastuning kepareng rawuh mugi sakut nemangun bebrayan kanthi bahagia sejahtera lestari widodo sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin. Titi laksana salajengipun inggih menika upacara krobongan kunjuk pangarga busana Mbak Ratna kepareng ngramatisaken upacara krobongan. Upacara krobongan kaperwakan bobot timbang trajon. Kaki pengantin lenggah jengku kanan, ini pengantin lenggah jengku kiring. Lajeng Ibu Siam lenggah sak ngajengipun Kang Bapak. Kawijining pangandikan Pakne menika awrat tundingan tawisipun Pitria lan Pakur bapakne. Bune yen tak timbang padha bobote, padha timbange anakmu sak keloron bune. Iki ngono mengku werdi mengku karep. Dadi wong tuwa ngono aja beda-bedake anak mantu lan anak dhewe bune. Ayo kabeh direngkuh kaya dene anak nggonmu nglahirne dhewe. Injih, Bapak. Matur nestakaken dawuh. Bobot timbang trajon karambungan Bapak Ibu. Werdinipun bobot timbang trajon menika dados tiyang asepah mboten kepareng benten-bentenaken putra mantu lan putra piyambak. Kabeh kedah direngkuh kaya dene nggone nglairne. Tumuli kalajengaken sembah kolbu ini pengantin arsa sungkem pepadaning kakung. Lamun kawijining pangandikan Mas Fatkur kula pun Dek Putri ngaturaken sungkem pangabektos metiku injek Kang Mas. Yayi garwanipun Kakang wong ayu Dek Putri. Age tampanono
pangestumu Yai. Ibarat sak jagat ora genep papat, sak donya ora genep lima. Sak bumi iki ya mung siji sliramu sing tak tresnani Yai. Injih Kang Mas, ngaturaken ageng ing panuwun. Sembah kalbu kerampungan werdinipun Bapak Ibu. Wanita menika kagungan kewajiban miturut dawuh-dawuhipun kakung. Jer saking dawuh kakung kala wau boten alisir saking ugering wewaton. Menika werdinipun sembah kalbu. Tumuli kalajengaken asok guna kaya kacar kucur. Kala wau Mbak Putri ingkang netepi darmaning wanita, saniki Mas Fagur ingkang netepi darmaning priya. Yayi, injih Kang Mas. Age tampanana guna kaskayaku Yayi. Iki ngono bandaku, iki donyaku, iki duwekku, iki gajiku, kabeh tak paringke marang sliramu Yayi. Injih Kang Mas, ngaturaken ageng ing panuwun. Sak sampunipun kula tampi, monggo guna kaskaya dipun titipaken dumateng Rama Ibu Kang Mas. Ya ngono Yayi, ayo tak kanthi. Kanjeng Ibu, menika badhe nderek titip guna kaskaya peparingan Mas Fatur Ibu. Ya Nduk. Bakal Ibu tampa ya Nduk. Sak banjure bakal Ibu simpen sak madyaning gedhong peteng. Kanthi pangajab bisa ngrembaka, bisa sempulur rezekimu ing tembe mburine ya Nduk. Injih Ibu, ngaturaken ageng ing panuwun. Asok guna kaya kacar kucur karampungan werdinipun Bapak Ibu priyanika saka tepungan kulino ngoprikaya dados Mas Fatur menika kedah nyekapi kewajiban sandang pangan kawan papan kalawarganipun. Tumuli kalajengaken dahar walimah kembul bujana Mangandrawina ingkang pinangka sega kuning. Kuning menika lambangipun katentreman. Murih putra kakinini pekanten badhe saged ayem tentrem anggenipun memangun bebrayan. Werdi sanesipun Bapak Ibu menawi ata anggenipun dahar kathah kecer lan cewekipun menika pratandha ing tembe mburi badhe boros. Nanging yekti rahayunipun anggenipun sami dahar mboten wonten kecer lan cewekipun. Menika pratandha bilih kakinini penganten bagi saged gemi setiti lan ngati-ngati anggenipun ngopeni rezeki. Menika werdinipun dahar walimah kembul bujana Mangandrawina. Tumuli pinaringan unjukan unjuk sareng tirta tawar tirta wening. Yayi, injih Kang Mas, ki ayu diraosne Yayi. Piye sing mbok rasakne Yayi? Ingkang kula raos namung asrep Kang Mas. Iki ngono mengku wardi Yayi. Dimen awake dhewe asrep, adem, ayem anggenipun memangun bebrayan Yayi. Injih Kang Mas. Tumuli kalajengaken putra kakinini penganten sungkeming Rama Ibu ingkang sepisan menika mboten gadhah punang pusaka, kaping kalihipun jimat kemat, kaping tiganipun gambaran slep ugi kalolos saking madyaning suku. Nyaket Rama miwah Ibu panjenengan Bapak Sugeng Riyanto sekalian Ibu Siam lenggah tumungkul hamari kelu kaya kanjama ing bantala wadananing lamun kawit cilik pangandikan Rama kula pun putri ngaturaken sugeng pangabektos mugi kunjuk Rama. Ya Nduk, banget panarimaning Bapak ya Nduk.
ora lewat puja pangestune bapak tanpa nono. Ya wis kaya ngene iki swargane wong tuwa ya nduk. Lamun to eling dieling anak kok ora bekti marang wong tuwa. Iki ngono ibarat nombak lor kena kidul, batang tono nombak luput. Wekasan kebone ora nutun gogone ora matun sak temah mung tiba ketun ya nduk. Inji Rama, kono sukma karo ibumu nduk. Inji. Kanjeng Ibu, kula pun putri ngaturaken sungkem pangabektos mugi kunjuk ya Bu. Ya nduk, banget panari maning Ibu ya nduk. Ora lewat puja pangestune Ibu tanpa nono. Kowe cilik tak kempet kaya dene wadi, tak juju kaya dene manuk. Tak emban, tak ojong, tak gendong, tak indit. Dewasamu diwengku dening priya sing bekti marang guru lakimu ya nduk. Injih. Ibu ngestakaken dawuh kono sukma karo ibu bapakmu sing saka Asinan Cerna. Injih. Nyaket Rama miwah ibu panjenenganipun bapak sumangat sekali bojo mini. Lenggah tumungkul hamari kelu kaya kanjama ing bantala wadanane. Lamun kawijining pangandikan Kanjeng Ibu, kula pun fatur ngaturaken sungguh pangabektos mugi kunjuk Ibu. Ya le, banget panarimaning Ibu ya le. Ibu meling marang kowe. Gumantung ana kowe abang ijone keluargamu ya le. Ibarat kapal sira kang dadi nagodane. Ya mung Ibu pangestoni, muga-muga kaleksanan kasembadyan kabeh setiamu ya le. Injih. Ibu ngaturaken ageng panuwun kono sukma karo bapakmu. Injih. Rama, kula pun fatur ngaturaken sungkem pangabektos mugi kunjuk Rama. Ya le, banget panarimaning bapak ya le. Ya mung bapak meling marang wong kowe. Wong omah-omah ngono ora gampang. Wong urip beberean iku ibarat numpak kapal sak tengahing samudra. Saya suwe, saya nengah, saya gedhe ombake, saya banter angine. Ya uga mengkono wong omah-omah ya le. Tindakna perintahing agamamu lan dohna larangane. Ya ing kono bakal tinemu dalan kang padangan kamulyan ya le. Injih. Rama ngaturaken ageng panuwun. Kono baliya lungguh manah. Injih Rama. Purna rangkum sungkem Rama Ibu yektos menika dados langkung-langkung sugeng pepadaning ibu menika lambangipun yoga brata salebetipun awa candra dasari mila wajibun sugeng Rama kepareng dados lantaring tumitah Rama ingkang kepareng kir jiwa ragane putra kakinine penganten mila wajib nampi sugeng putra. Mekaten Bapak Ibu. Tumuli kapurwakan berkah foto Rama miwah Ibu. Semonggo Bapak semangat dan Ibu Jemini kepareng jegar saking palenggahan. Suwun berkah fotonipun. Lulus raharjane skala nir ing sambikala mboten wonten alangan satunggal punaka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin
wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbis shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Amma ba'du. Dumateng para bapak alim ulama, para bapak kiai, para sesepuh bini sepuh ingkang tuhu kinabekten, dumateng panjenenganipun bapak supangat sekalian ibu soho temanten berdua yang berbahagia, dumateng para bapak ibu hadirin sedaya ingkang kawula hormati, sepindah sumangga kula dherekaken muji syukur dumateng ngersapun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten karahmatan saha kenikmatan dumateng kula lan panjenengan sami inggih menika arupi iman, Islam, ihsan saha kesehatan. Sumangga kita syukuri kanthi waosan hamdalah sesakarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat ugi salam mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak ibu ingkang tuhu kinurmatan, kepareng matur wonten ngarsa panjenengan sami minangkani sesulih saking Bapak supangat sekalian ibu saha pengarak kemanten saking dusun Ngasinan. Sepindah matur sembah nuwun dumateng Bapak Sugeng ingkang sampun paring gupuh lungguh suguh pangrengkuh ingkang sekeca lan eca. Kula sak rombongan boten saged ngaturi imbalan menapa-menapa anamung nderek dedonga. Mugi-mugi amal panjenengan dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang nomor kalih supados ngaturaken Kang Putra inggih punika Mas Fatkur Rahman. Saderengipun kula aturaken kala wau Bapak supangat dereng saged jawat asta dumateng panjenengan sami setunggal bapa setunggal. Panjenenganipun ngaturaken salam liwat kawula kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang nomor kalih supados ngaturaken Kang Putra inggih menika Fatkur Rahman. Wonten saat menika kula aturaken dumateng Bapak Sugeng sekalian ibu umumipun dumateng masyarakat mriki kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kang Putra kula aturaken monggo masa borong kados pundi anggenipun nggula wentah wonten ing masyarakat mriki supados panjenenganipun Bob Mas Fatkur Rahman anggenipun badhe angayati rumah tangga dadosa rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan enggalo pikantuk momongan soleh solihah. Amin amin ya rabbal alamin. Selajengipun sasampunipun paripurnanipun pawiwahan wonten ing siang menika kula sak rombongan nyuwun pamit. Mugi-mugi lampah kula mulai dalem menika dumugi griyanipun piyambak-piyambak boten wonten jaya-jaya wijayanti wonten ing margi. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang terakhir kawula anggenipun matur dumateng ngarsa panjenengan sami wonten atur utawi sulabawa ingkang boten ngremenaken dumateng manah panjenengan sami. Kula nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Akhiripun billahi taufik wa hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Atur pasrah purna rampung kujuk panjenenganipun Bapak Suwarno ngaturaken ageng panuwun. Niki kersane mboten kados lomba pidato nggih Bapak Ibu. Dados menika kula selingi sesi foto mengke ingkang nami kawula sebat kasuwun jumeneng nyaket putra pinanganten kasuwun berkah fotonipun nggih. Saking keluarga pengantin pria rumiyin, Mbak Dar sekalian, Mbak Erik sekalian, Mbak Mur sekalian, Ibu Komsatun sekalian, Bapak Warno sekalian, Bapak Tomo sekalian, Bapak Tadi sekalian, Bapak Moh sekalian, Bapak Nardi sekalian, Bapak Ratno sekalian, Mbak Binti sekalian, Ibu Mutini sekalian, semoga ingkang nami ingkang kawula sebat kalau wau kasuwun jumeneng saking palenggahan nyaket putra pinanganten kaperlu kasuwun berkah fotonipun. Mengke kalanjutaken keluarga saking mempelai wanita, panjenenganipun Bapak Lanjar sekeluarga, Bapak Sokiat sekeluarga, Bapak Samsudin sekeluarga, Bapak Sulasti sekeluarga, Bapak Warsi sekeluarga, Bapak Anang sekeluarga, Dek Nini dan Dek Bambang, Mas Eko dan Mbak Dita, Bapak Sugi sekeluarga, Mbak Desi dan Pak Nur, Poh Mariani, Kang Marmin dan Mbak Sal, Mas Dwi dan Mbak Intan, Bapak Paniran sekeluarga, Bu Mariam sekeluarga, teman-teman temanten, bolo-bolo manten, semoga ingkang kawula sebat kala wau kepareng jumeneng kasuwun berkah fotonipun. Semoga Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama sifah. Wassalatu wassalamu ala man da'a ila sabilin najah wa ala alihi wa ashabi ahli sidqi wassalah, amma ba'du. Hadratul mukarramin dumateng para alim ulama, para kiai ingkang kawula tenggo-tenggo barokah manfaat ilmunipun, para pengantar kemanten soho anggota rombongan, para ahli majelis walimah lan para tamu undangan ingkang sampun mapan wonten ing palenggahan sambi menikmati unjukan lan daharan soho pinten-pinten hidangan ingkang sampun kasuguhaken dening kanca-kanca sinoman sedaya kala wau ingkang dahat kinurmatan. Saderengipun kawula ngungkapaken unek-unekipun ati, langkung rumiyin kawula nglahiraken syukur lan puji dhateng ngersanipun Allah ingkang Maha Suci, ingkang kanthi rahmatipun kita saged kempal dados siji wonten majelis walimah ingkang edi, ingkang pikantuk berkah saking Ilahi Rabbi, dipun dadosno amal ingkang maslahah lan manfaati, amin amin ya rabbal alamin. Para hadirin ingkang berbahagia, wonten ing mriki kawula minangka wakil saking Bapak Sohibul Bait inggih punika Bapak Sugeng Riyanto sekeluarga minangka tiyang sepuhipun kemanten putri. Ing mriki kawula ngaturaken marhaban ahlan wa sahlan bihudurikum, ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinanggihan dumateng para tamu ingkang sami rawuh, mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya wonten mriki dipun catet dening Allah, dipun dadosno amal soleh panjenengan sedaya, amin. Selajengipun Bapak ingkang dados wakil pengantar kemanten kakung kala wau sampun nyampeaken salam saking tiyang sepuhipun kemanten kakung. Para mila ing mriki kawula jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh. Lan kala wau wakil tiyang sepuhipun kemanten kakung sampun masrahaken kemanten kakung dhateng keluarga mriki pramila kanthi ucapan
Alhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. Ugi kantoraos bonggonipun manah kemanten kakung langsung kula trami kalian asta kalih. Mboten sanes kula ugi nyuwun tambahipun pangestu mugi-mugi kula sak keluarga saged membina lan didik putra kekalih kala wau kanthi sak sae-saenipun sehingga saged membentuk rumah tangga ingkang bahagia lan sejahtera lahir lan batinipun, amin. Para rawuh, salajengipun perlu kula aturaken sejatosipun Bapak Sugeng Riyanto sekalian Ibu Siam anggenipun gonto lan toto-toto saha usaha anggenipun mantu lan ngawontenaken walimah punika dipun usahaken saageng-agengipun. Ananging dos pundi malih ternyata kenyataanipun namung kados mekaten pramila saking menika mbok bilih Bapak Sugeng Riyanto sekalian Ibu Siam anggenipun caos pahormatan punika kirang nyocoki utawi kirang maremaken penggalipun para rawuh sedaya kula minangka wakilipun nyuwun agunging pangapunten. Lan kala wau ugi dipun aturaken mbok bilih mangke acara punika sampun paripurna sedaya pengantar kemanten ugi terus nyuwun pamit tapi mbok menawi wonten ingkang tasih kentun kersa jejagongan rumiyin wonten mriki kula ugi ngaturaken matur nuwun. Tapi mbok pilih tetep terus kundur kula ugi nyumanggaaken mboten sanes namung saged ndongaaken mugi-mugi kundur panjenengan awit saking griya mriki ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak tansah pikantuk rahmat lan kawilujengan saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kula hormati, saderengipun kula badhe ngaturaken cangkriman kangge kemanten wonten ing mriki kula ugi damel cangkriman kangge kemanten. Cangkrimane kula ngeten. Napa bedane suwale pemain bola kalian suwale temanten? Enten sing semerap napa mboten ibu-ibu? Sajake kok mboten wonten ingkang jawab. Jawabipun ngeten, Bu. Menawi suwale pemain bola punika menawi badhe main dipun damel. Tapi yen suwalipun pemanten baru menawi badhe main dipun copot. Nggih napa mboten? Pun niki inggih sekedar guyonan mawon. Ingkang terakhir kala wau wakil rombongan ugi dawuh mbok pilih saking rombongan kemanten wonten kesalahan saking segi napa kemawon nyuwun pangapunten wonten ing mriki ugi kula jawab dumawah sami-sami. Para rawuh kintenipun atur saking kula cekapi semanten mboten langkung santen parutan kropo kurang legi tambahi gula cekap semanten atur kawula mbok bilih wonten lepat kula nyuwun pangapura. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur panamaning pasrah ngiras pantes atur pambagio kunjuk panjenengan Bapak Muhammad Abdul Hakim ngaturaken saking panuwun pangapunten kala wau Pak Suwarno matur dhateng kula wonten kesupen bilih mangke benjing dinten Minggu nggih. Minggu jam 9 mangke rombongan Bapak Sugeng Riyanto kan Ibu Siam kasuwun tindak rawuh wonten ing dalem ngasinan Cermin Gendong. Jam 9. J, ngoten nggih Pak Warno. J. Satu jepret lagi. Mas dokumentasi, J. Karena wekdal menika sampun siang, J. Tumuli kalajengaken tedak kirap angka sepisan katelah kirap kanarendran ingkang pinangka cundhakan ing lampah cucuk lampah yu cantang balung tinindian Dimas Sifik Legowo. Semoga Dimas Putri Dimas Manggalido tumuli kakanti mancing wisma wiwaha.
kaparsa swarane pun ingkang dereng foto mangke masih ada sesi kedua nggih. Ayo. Ayo Cok. Piarsa swaranipun lir ombake samudra Panjenengan wis mawa iki Suba Manggala ketingal sigrak sumanak girang dan tanpa sumelang sumikir saking laswaran kuwatir labetan ana jalmu kang ganggu mring kamardikan ira candraning Suba Manggala panyayasina ingkang sekti mandraguna Rap-rap gedhe yang sami marase bosong pakurmat jengkaring Sri Maranata yekti panyayah pucung kang nedeng nandang wuyung Jekar saking madyaning Sitinggil Binaturata risang Narendra muda kekalih ciptaning ayun kewalungan tedak jengkrama neliti kendha kencenging pernatan jroning praja lan gemah makartining para kawula dasih Iras pantes gayuh wahyuning bebrayan mulya ya wahyu jodoh mungguing ayun lah menika Ki Suba Manggala sang Prati Manggala Senopati Agung katelah cucok lampah ya cantang balung tinindian Dimas Sewik Legawa lumaksana sinambi beksa saka tetembungan hambek eksa ingkang mengkurdi senadyanto seni kagungan Jawi nanging tan lepyan anggenya manembah ing ngarsaning Yangudi sak pecak malang mau sak pecak malang tumulih kebaing pangarah-arah kebaing kaprayitnan lamben anggenya bangkit kinarya pangayoman mungguing wingking patah sak kembaran kang ketingal menik-menik nuju prana ndudut ati patah sak kembaran lambangi manunggaling cipta rasa budi lan karsaning putra kagining penganten kekalih wondene gegunungan ing lampah Sang Maha Prabu Dimas Fatkur Rahman sembodo gading garwa Prameswarinata kusumaning ayu diayu Rara Fitria Putri Febrianti bebasan renggang gula kumepyur pulut tansah pupuletan astane ro kekarone nadyanto genggam amung sak rambutan mantra-mantra titah sawantah panyayah Kamajaya lan Dewi Ratih kang angeja wantah kambaran pangarga busana nggih Ratna saking Java Wedding dasar paesaning becik busananing apik mila datanmu kaliyan topi nintaya pangrengga busana sinambunging wingking Domas Putri Manggala Yuda warara lan jejaka kami jil saking laladan Gondomanyu Tanjung Sari ingkang tinggal melok-melok wadanane rompya sesinome pantes sakarya bronto ingkang samya hamulat sinambunging wingking Rama Wahibu ingkang ketingal tutwuri handayani lajengipun Ki Suba Manggala
Daya-daya madal pasilan manjing sasana bali panti pabusanan. Tuku omongan kawijiling pangandikane kang dereng kawiyo sing lisan. Nggih. Lulus larjane sekolah Bapak Ibu kirap angka sepisan kathah kirap kanarendran. Pramila saking menika sinambi Hangrantu putra pinanganten Ngadibusana. Sumangga Mas Audio VN Audio mbok menawi satu lagu dua lagu sinambi Hangrantu putra pinanganten Ngadibusana. Bapak Ibu menika abdi dalem sinoman marang sowan lados dedaharan ingkang sampun pikantuk dedaharan kawula aturi sugeng ngadepi sugeng nikmati sumangga sinambi Hangrantu putra pinanganten Ngadibusana. Persiapan
pateni Mas musike. Ya. Wis. Kandhani Mas derek gladi wayuh mbok bilih wonten dusun mriki pundi Mas? Gondomanyu Tanjung Sari. Oh nggih, Gondo. Gondomanyu Oh, Gondomanyu Tanjung Sari. Tanjung Sari nggih. Kula derek tetepangan nami kula Sefik Legowo, griya kula wonten Sragen, Pak Bu, mengkene ajeng napa? Ngersake mantu elek-elekan kene isah-isah nggih purun kula pokoke iki Mas. Borongan tadi. Borong. Apa-apa diayahi ya. Nggih, niki nggih nyuwun pangapunten. Nggih. Sing gadah dalem asmane sinten Mas? Bapak Sugeng Riyanto. Oh, sekalian Bapak Ibu Sugeng Siem. Riyan. Oh, nggih. Niki saderenge nyuwun pangapunten. Nggih. Dinten niki nggih jam niki. Nggih. Niku mboten uman kerawitan, mboten Nggih. uman campur sari. Nggih. Dadi tanggapane nggih manggone teng mriko nika. Oh, teng mriko. Nggih, teng Barongan. Amar barongan amar. Nggih. Papringan. Nek mboten dados menapa Mas, Nggih. mboten ngirangi Subasita nggih Nggih, nek nyambut leres. damel. Niki kalih ngentosi unjukan es. Nggih. Nah, kersane Waroto anggenipun ngunjuk es Nggih, para leres. tamu. Kula kalih gojekan kalih putri dum endi Lho, ndi? Ha iki lho ning guri. malah muntel kaya ndok. Pangapunten Mas Ibik. Pripun? Menika wonten anu ingkang berkah foto. Oh nggih. Pak Rio sekalian, Pak Yudi sekalian, Bu Sekdes, Bu Carik, Bu Kaur, perangkat-perangkat desa. Monggo kasuwun berkah fotonipun kalian teman-teman kalih. nggih. Monggo. Monggo asma-asmanipun kang kasebat. Nggih. Kasuwun nyuwuni berkah pangestu. Pundhut gambaripun Nggih, sesarengan leres. kalih temanten. Nggih. Bu Kades, Bu Carik, Bu Carik. Bu Kaur. Bu Kaur. Nggih. Nggih. Ingkang dereng kalau wau dereng sempet foto. Nggih. Yo. Sing dereng foto monggo kasuwun sesarengan foto kalih temanten. Lah, nggih. Iki nanjake Senopati. Mas, Ayo. rene Mas. Nyedak Iki Senopati sing cendhek dhewe iki. dhuwur-dhuwur. Ah cendhek dhewe iki. Cendhek dhewe. Ngene iki cendhek dhewe. Cendhek dhewe wong aku ngeti ndangan. Dhuwure kaya apa? Wong omah 2 meter. Jane iki cagak tower apa wong ngono Mas. Lah iya to. Namine sinten Mas? Jono. Jo. Jan. Sae. Jono. Jono kok Joni sapa iki ngomong Joni? Jono. Lah iya. Oh sing cedhak Joni. Aku Joni. Lah iya. Sing sitoke niki Jongor. Ya kesane no. Tangane aja didekep grak. Lah Nah, iya. Kok wedi meneh iber. wedi lho. Lah iya Wong wis kok enak ya. jarik. Oh. Mas Jono putrane sinten Mas? Sapa Mas? Putrane sinten? Apa angger ngapusi dosa ya? Yo, ora oleh ngapusi iki. Putrane sinten? Pak Sakir. Sinten? Pak Sakir. Wih, Mas welok Mas hebat. Piyapi Gondo Manyu wong lanang iso manak. Eh, Welok lho Mas. Nggon aku kene lho Mas Ragen. sing mana ngono ku ya istri nggih. Lho aku kudune ibu kok, Pak. Ora apa-apa Mas, iki mung geguyonan. Sampeyan ajeng nyuwun Monggo, lagu monggo. napa? Lagune wis disiapke ya. Heeh. Samunine eneng ki pokok. Heeh. Mas, sampean joget golek nggon, nggih lho. Golek nggon, mbok menawa mengke pengombyong temanten. Lah. Ah, nggih to, para tamu sing lenggah kali ngunjuk es. Angger jogete sampean raket tangkur 2000 ngak tir. Lho. Tir ngono. Tir-tir kok suwe-suwe ya akeh. Dadi akeh wong eneke 10.000 ya kudu enek sing 2000 sih. Ya, ya. Ini gandeng sampean anek Pak Sukir. Sukir, rada dhuwur ben Oh sakir. Sakir ngono. Nah. Terus iki sing bentuke kaya aku kene. Kaya perapatan. Perapatan Ah jare. padha lemune, Lah. padha tong. Sampean rada rene mburine mbake tukang injen. Heeh. Senyum. Senyum. Sapa sing senyum? Mbuh tukang foto. Nah, lagune mau sing pertama apa Mas? Tukang Tambal panci. Tambal Walah, panci. Kok tambal panci barang ya. Mas tukang tambal ban Mas. Tambal ban. Yo, tukang TP muni malah nyekel piring. Ya iya. Nyambut Kacane gawe ora sih. nyekel piring kok ya urung bar. Bu, segone penganten segoro ayan. Ngabut gawe sih. Pegak bayaran TP juragane Ayo, wo. PTP mantan dhewe Oh, ngono TP ya. nganten. Oh, Mas nganten
ngenteni ora golek campur sari ya, Mas. Lah iya, tipe dhewe. Tipe dhewe, kajang-kajange dhewe. Terus periase sambatan. Lah poji Lah kok. iya, utuh ya, Yo, Mas. pokoknya saya joget apik wong loro, engko amplopku PN ikhlas lillahi taala. Lah ampun dilunasi ndek wingi ditransfer. Wah, wis konangan ra sida Lah iya, amplop. ra Mas. sida iku. Tukang tepe muni. Anu apa musike? Ayo cewek ngansani. Ayo. Ayo kurang Do Mas ayo. Ora apa-apa Ayo. kok kene. Kene wae. Ngansani. Kok koyo ngene temen urip iki? Aduh piye? Asik. Yo. Masuk. Yo. Aku iki tukang tambal ban. Asik. Wah, rezekine untung-untungan. Asik. Iya kuwi. Lho, disawer lho. Loh, tenang kok. Pengen sawer. Kaya apa gelem? Ayo, dan. Ayo. Oh, enak ya, Cok. Kok menawa ke Bukades. Lah, iya. Bukades, Bukades niku, Bukades. Bukaur. Nah, dicare niku lho. Asik. Oh, Asik. asik. Majedor. Dar. Ban pecah. Asik. Wah iki mesti rezeki teko. Majedor. Loh, yo to. Ban pecah Oh, ya toh. Sotorono. rezeki Hop, sik, hop, hop, hop. tambah. Joget ki gak koyo muntel bancaan. Kaya rubung anu buceng wae. Sik. Rada rono. Sing ngene, adep merono gerak kabeh. Nah, Nah, baris. sik. Mulai sing piye? Arep nyanti rono iki. Sik. Wi sawerane mira-mira. Yo, kowe. Kowe mosok gak entuk. Lah nek gegem kuwi. Oh, tak dongane anyang-anyangan. Ah, kowe. Entuk. Ah, 2000 alhamdulillah. Tarah mau janjine awal kan 2000 sih. Janjane 2000. Iya, Nek- terus mundak. Iki mundak berarti jujule kena. Ayo. Ora apa-apa, Mas. Kuwi rezeki. Nah. Sepenting kita berusaha, rezekiku gak akan tertukar. Nah, Hikmah piye? Kowe ora oleh. Kok sik sabar. kok ora eneng. Mengko nek gak entuk tenange, Mas. Entuk kanggo aku. Donga. Kuwi saya bermanfaat kok ya. Wis seumur hidup ya, Mas. Lah iya. Lagune mau tambal ban, saiki manut tukang tip ya. Manut tukang tip ya. Lagune manut tukang tip. Heh? Kowe pura kowe entukno. Lah iya ngapusi kuwi nggih. Ngapusi. Oh, sikil kan iya. yo. Mas, bar iki apa, Mas? Bar iki apa? Oh, tukang tip edan Ya, wong iya. sing nyetel kowe. Sing nyetel kono kok ya. Heh? Rek kasih tok. Wis pokoke sestalan sasae sing penting koplo. Nah, sing penak koplo. Oh. Sing gayeng. Iki mbuh ki anake sapa aku ora mudeng. Sing apal sitok. Heeh, Sing pasuke. cilik dhewe. Kok ora wi blangkone iso dinger wi lho. Oh, enggak ya iya. Kowe apa gegedan blangkon apa gegedan sirah? Kok sik aja mantuk sik ki neh. Ning ndi? Kok lha entuk nah. Baik anu sing napa? Pundi? Baik sing kukut melok joget ambal ban. Ayo Mas. Sangkek gayenge niku kae. Ayo, selamat Ayo, subuh. Mas Audio. Yo selamat subuh. Iki manten welingan saking panitia Mas. Nggih. Saderenge jam 12 rampung. Nggih, leres. 12 bengi. Yo, masalah. Rodok rono, rodok rono. Kene sing wedok. Rodok rene sing wedok. Dewa-dewa. Galo entuk neh, galo entuk neh. Halo, ya, Galo Toh. entuk Udah, kandhane. oh. Oleh kok. Oleh neh. Monggo kang kepare kang
badhe berkah foto. Enak Cok. Nanti wah alah wes itu akeh mulai terus ya. Ayo joget. Kesenengan wis lah yo kalau lah yeah. Wah elok tenan Wis kene mlakune rada dayak ngono terus sampean kene setor komandan ayo to yo setor komandan ayo stor kabeh setor wis setor ayo stor lah ngapusi ngapusi wong kene kok gampang meno Mas. Iki engko dete dijaluk iki do apal ora. Kowe entuk pira? 10.000. Kowe pira? Heh? 10.000. Ya, kowe pira? 2.000 lho. 2.000 kowe. Mau 2.000 lho. 2.000. Kabeh loro 2.000. Kowe gak setor. Uga iki mau dete tenan uga 10.000. Iki mau kowe entuk pira ngono ae jujur. 10.000 tenan. 10.000 tenan. Kowe 12 nyo. Kowe mah pira? 15 nyo. Kowe gak setor. Wis. Berarti 10.000. Ora iki kono-kono iki ngene. Mbuh sapa mau didum kene barang ya entuk. Kowe iki lho dibedhaki malah klawu lho. Oh gak kowe masalahne ning kono mau entuk. Kok ini sapa? Kok didum ya? Didum rata nggih. Ya Mas, matur sembah nuwun. Jan. Wong cah nom-nom diapusi manut Apa-apa, sementing iso nggo tuku rokok, Mas. Nggih, para bapak, para ibu, gandeng pegaman kok nggih sampun rampung, gegojekan kalih Putri Dumas Senopati, mbok bilih wonten ing Klentang keluwantur kula nyuwun agunge paksami panjenengan sedaya. Bebasan dahar kopat januripun tuwa malika lepat nyuwun pangapura. Nuwun matur nuwun. Ya to Mas, urung jam 12 kudu rampung. Heeh, makane pantiane ngomong jam 12 bengi. Iya dalah alah. Matur suwun. Matur suwun Gujo Dimas Apik. Bapak Ibu gejul samenika sampun satawis mugi yang dadosaken panglipur. Karena wekdal menika sampun siang nggih wau panjenenganipun Pak Mahfud sanjang menawi kalih welas kedah doa. Nggih niki namung punjul sedasa menit nggih. Terus menika tumuli hastungkara utawi doa nggih panjenenganipun Bapak Mahfud Afandi. Pramila saking menika kunjuk panjenenganipun Bapak Mahfud Afandi sumangga Bapak sasana doa kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidi amjad mursalin wal awalin wal akhirin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka bi haqqil fatihah wa bi jahil fatihah
wa bi sirril Fatihah, wa bi barakatil Fatihah, wa bi syafaatil Fatihah, wa bi karomatil Fatihah, wa bi qurul Fatihah, wa bi kalimatil Fatihah, wa bi haqqi ma unsilat min suratul Fatihah. Ya farijal hammi ya kasibal ghammi, ya man anzilakan ya Allah, ya dafi'al bala, ya dafi'al bala, ya dafi'al bala. Inna fa'ana kulli ghammin wa ghammi rabbi sirran alaina bitibni wa dunya wal akhirah. Allahumma alif kama alafta baina Adam wa Hawa. Allahumma alif baina sayyidina Muhammadin sallallahu sayyidina qadidina kubra. Allahumma alif kama alafta baina ma'watin. Allahumma alif kama alafta baina qulubil mu'minina wal mu'minat. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin, waftalana fa innaka khairul fatihin, waghfir lana fa innaka khairul ghafirin, warhamna fa innaka khairur rahimin, warzuqna fa innaka khairur raziqin, wahdina wa najina minal qaumiz zalimin, wahdina wa najina minal qaumiz zalimin, wahdina wa najina minal qaumiz zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bil barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kujo bacanipun Bapak Mahfud Afandi ngaturaken kagem panuwun kanthi pinajoan astukara utawi doa kala mugi nambahi kayunan kaslametan kabagyan mliginipun ageng putra pinanganten kalih lan ugi ageng kita sami kang sawuh rampun rawuh ing samudayanipun. Mbak Ratna monggo putra pinanganten kakanthi rama dening Ibu wonten ing sang andhet Bentaro Agung kaperlu ngontapaken konturipun para tamu. Sumangga Purwo Madyausana Bapak Ibu pahargyan sambung karampungan pramila saking menika sumangga pahargyan ing siang menika kita tutup kanthi jingantika sami kawula dherekaken maos hamdalah sesarengan. Sumangga nuwun alhamdulillahirabbil alamin. Kula perwakilan ingkang netepi kadhiwuning kalengan puniki awit saking pangarengga busana nggih saking Java Wedding Cucuk Lampa Masifik Legowo audio sound system VN audio saking video syuting Asani lan film dokumenter foto wartawan wonten kirang samudayanipun anggenipun makardi nyuwun lumutring Seh Samudra Pasami. Kula ingkang pinangka juru pangendaliwara ngaturaken rajane cara wonten kirang tumasipun ingkang kula ngaturaken rajane cara wonten atur tutur ingkang dahat kalantur kawula nyuwun lumutring Seh Samudra Pasami. Ing wasana sugeng pepisan kanthi asisanti sura dirajaya ningrat lebur dening pangastuti. Billahi taufiq wal hidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
bersati bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari duhai sirena menjadi pengantin baru. Tinggalkanlah masa remajamu, peganglah amanah dari Tuhanmu. Tinggalkanlah masa remajamu, peganglah amanah dari Tuhanmu. Agar kelak kau hidup bahagia, rukun aman, damai dan sentosa. Duhai sirena menjadi pengantin baru. Duhai sebenarnya pengantin baru Sing kesel sing rewel wis biyen Duhai sebenarnya pengantin baru duduk bersanding bersenda gurau Bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari duhai sirena menjadi pengantin baru. Spesial untuk